Mandura kula aturaken pangabekti kula mugi kula ngansa katuko sini. Wis ora perlu dadak Anoman kowe mbadakan Baladewa. Karo kene aku bakal atimu Anoman. Lho. Dosa kula menapa lepat kula menapa singun ing Mandura badhe mejahi kayan pun Anoman. Kowe ora salah. Melek mripatmu bolong gobokmu sira iku nggene kalputan telung perkara tumraping Baladewa. Lepat menapa singun karo katur Pandhawa. Ya ngerti sepisan. Sira iku ing atase mung sipating kethek kumawani dadi pendhita karepmu. Tekan Anoman kowe mapan pertapan Gitahe Sada. Pendhita ngembali ka Baladewa. Kaping pindhone kowe wujudmu putih ngembali kan Baladewa. Mula Baladewa rumangsa ora narimake kaping telune. Anoman atase wujud kethek mujudé munyuk wae kok diparing umur dawa wiwit. Kowe urip ana ing alam Buntara nanti wis meh mekane alam Buntara Sabdaya nding wis diparing umur dawa. Baladewa ora narimake. Mangke rumiyin sinun. Lepat kula tidang perkawis menika menawi kula galing menika mboten ngembali dhateng Paduka Sepindhah. Kula dados pendhita wonten ing pertapan Gitahe Sada menika. Malah langkung rumiyin kula ing dados pendhita tinimbang Paduka Sinuwun Baladewa. Sinuwun Baladewa nalika dados pendhita wonten ing Gunung Ewantaka Parwasi Jaladara menika. Nanging tasih gangwayan kula sampun dados pendhita wonten pertapan Gitahe Sada menika Paduka tasih inggih menika nampun Raden Kakrasana dados Paduka dados pendhita ning Argasana menika langkung rumiyin kula tinimbang Paduka ingkang sinuwun. Apingalipun kula wujudipun pethak menika saking wulu menawi Paduka pethak menika saking kulit kan wulu menika sampun benten sini. Kaping 3 dipun paring umur panjang niku menawi Paduka mboten narimaken kuwatir gugat kaing paring gesang. Kula niku namung sak demi utusanipun Gusti ing paring gesang. Kudu ngantos palanggan kula wis mrentep. Dina iki gumrajengku tepak serna tugel guru. Anten kowe wis panas maning dadi anak. Ayo. Ampian konjer den kemenjan mati. Ora bakal dicek ulku salom ayo. Yen kurang sekti kula. Kurang damet dadi ora minggat tetangga tugel guru kang mas. Dan.
lẹ tang lẹ istana para jajan lẹ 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 tang lẹ lẹ tang lẹ tang tang lẹ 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 tang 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 đèn tặng đèn đèn tặng đèn lên Dimas Udoro ono wit atopo polo yo kakang aku ora narima aku anuman luput telung perkara tuh ping polo dina luput perkara piye anuman diparing murdo aku ora nrimakake wiwit urip ono dalem Kuntoro nganti tekan dalem Kuntoro Sabtu ing pindho anuman dadi pendhita ing Witari Sodo ngembari karo Baladewa ing turunan rupane putih ngembari kan kulite Baladewa wah ora sasan dadak udan tegangan kakaneman kuwi putih perkara wulu kowe putih perkara kulitmu bule ora neman parimurda yen kowe atrima kukat karo sing gawe urip ora kukat karo anuman aping turunan anuman dadi pendhita Witari Sodo kuwi luwih dhisik timbang Kulut ya kakangku aja ngawur arep apa wae kakaneman wis telu tunggal gawe ora minggakno dupak deng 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 tak deng deng Lên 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 istana pasnya jajanan ayo ora minggat keprok jak ora pun canjasmu anggo dia wah yen mati tenan aku yen yeah. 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 Plus mana paling dari janji. Wah. Wah.